Terus rumah pangga katekaping ronanggono sumaping pabarisan ronanggono gawe gelar Den kula wonten merta padha paman Sengkuni ing putra Ngawangga badhe nungsung pawarta paman. Ingkang sumedya kula tadha ngendikanipun kadang kula Yai Prabu Jaka Pitana pamungan pamanan. Pamuan ingkang putra Cindi Kembang derek nungsung wertaman. Atur kula keparang kula ngretaken Deksaka Mandalika man. Deksaka Mandalika ki apa Bulisrawa? Deksaka menika sawar Mandalika menika galak tinimbang sawar ingkang ageng galak Bulisrawa man. Syukur. Ingkang putra ing Bono Keling nyadong dawuh kepareng atur kula ibarataken Herminangkata. Herminangkata ki apa Tirtanata? Menika toya minulam kota galak kados ulang mageng kedatengan toya dateng galakipun nungsung pawarta man. Sardula Witrijita man. Tegese Sardula menika macan witri menika pangajita galak. Macan mangan menika galak to man. Galak kula man. Syukur nggih. Man? Witrijita man? Tegese witri menika mangan itu galak. Kula galak dong mangan man. Ingkang putra pun dilmo gati ndelok nungsung welto man. Atur kula keparengaken ngibalat. Ibarat apa? Paman Sengkuni pleco menepuk deleng ibarat kula. Tirta Cantuk Mandalika. Apa? Tirta Cantuk Mandalika. Tegese Tirta menika toya Cantuk menika kodhok Mandalika menika galaman. Paman Sengkuni niku kodhok galak. Karate bang. Wong tuwa kok doneke kodhok. Kula pun ketuwau manlah kula sowan mriki. Adi nungsung pawarta, mboten wonten sing ngampili kula numpak dikawe man. Ayo. Ajeng delek nungsung pawarta man. Ya syukur. Kawian gliya ngantos kula. Sepelek ake amung kula badhe muji ngendikane Paman Sengkuni. Ya syukur. Paman Sengkuni ngono nggih. Paman Sengkuni tak ngoten. Apa wis cukup gaweane ing omah? Sampun man, kok nyambut gawe apa? Teng Cabin man. Niki pun meh ajeng panen pali. Panen pari jebul dicolongi peri. Panen pali jebul dicolongi. Welat. Niku calu niku mas. Sampai gelem tenggen kula ajeng kula nai pali. Mah. Ora doyan nggawa Maria.
tenan taeng wis mangsa bodho tumpuken parine lha nggih pancen niku pun kula kalebake kula ajeng gayuh ben makmul kok man nek makmul jubul makmul niku lak kula seneng anggen kula gedang teng maca padha cecuk lek kula njudi bojo melih man rabi meneh po nggih man ning kula nggih ngaku Joko ngoten man ana lak cuthuk watu kanggo aja karo ora kerak kecengereng kekethor ana jaga kok ngono kula takoni nggih mung teceki luyah ngono kuliah lha niku kuliah niku man Angger Dipati Karna kula man apa itu sing tak aturi Angger Dipati kok kuloman wis kowe iki menengo wae wis rasa omong mengko ndak klera-kleru tuas omong ora cetha kula niki pun gebajut omong ngeten niki ajeng mingkem malah salah ya ampun man kula nyungsung pawal to kepripun ngendikane Koko Prabu Joko Pitana maca ditunggu wit mau kok dadi meneng mawon iki kancamu nandi nggih kanca kula malah dodolan man kilo koman ajeng kula jak cuan mriki malah digelibeng tiang lah randa gela iki nggih ta itu man ya karepe tegese digelibeng mi dikapakake diapuci man kula niki kula lewangi prihatin man kula mboten ajeng gayu napa-napa ming gayu ulip kula kalebenten telem ayo bilang-bilang dino kula padu mawon kalih kanca mbok wau mboten sajak mriki man omong ora leren-leren wis Angger Dipati Karna wonten dawuh mawon lan kabeh para kadang-kadangmu Kurawa Bulisrawa enggal padha dawana ngidhangetake apa kang dadi wejangaku sendika andadosna kawuningan rikala semanten wonten Istinggil Binatur Kena panjenenganipun Penemban Resi Widarba sampun rumaos mongkok ing manah jalaran para kadang paduka Pandhawa sampun sami manungkul semanten wonten Istinggil Binatur Kena panjenenganipun Penemban Resi Widarba sampun rumaos mongkok ing manah jalaran para kadang paduka Pandhawa sampun sami manungkul kepingin badhe nyuwun wejangan saking Penemban Resi Widarba namung kemawon Penemban ngendikaken aku sagu mejan nganggo sarana sepisan Brantayuda diwurungake kang angka loro Semar kudu gelem momong para Kurawa yen Semar ora gelem momong Kurawa Semar kudu dipateni wandane dipetak ana Tegal Kurusetra lajeng ingkang bidal ingkang ngrayipun Werkudara saha kang ngrayi Janaka wonten Karang Kabulutan piye sak bidalipun kang rayi dipun mong dumateng Kakang Durna lajeng Penemban ngendikaken bab Jitapsara Brantayuda inggih wonten astanipun Angger Bathara Kresna lajeng Sang Tapa ngendika yen bisa Kresna digoleki supaya masrahake Jitapsara menawa Kresna ora manut prayoga Kresna dipateni anggepen yen to kuwi klilipe Kurawa wonten tembung mekaten lajeng Angger Prabu Baladewa duka yayasinipi ngantos ninggal palenggahan
Sekaripun anak Prabu sakanthi ngendika ora pati-pati bali ana negara yen cilik Resi Widarba durung lunga gedhe durung mati. Ingin mekaten lajeng pun pasraken dumateng kula supados kula ngaturi prisa Angger Adipati sakadang ing isinipun dinten menika panjenengan kadhawan nungka Kang Raka Angger Nata Mandura. Ingin kersa dipun aturi uninga supados Kang Raka kondur. Ewadene yen berguguk nguta waton bundan datan Ponatu prayoginipun Kang Raka lajeng dipun roda paripeksa. Dipun lebetno pakunjaran ageng dipun sirnana awit menika mangke tundhonipun badhe damel roh wonten ing Praja Ngadina dipun anggepa yen to menika mengsaing Kurawa. Rindu mawur katon lir sang mangawur awur mangsang Guru gongso swara tetek lir mbutul-mbutul no Dimas Burisrawa wonten dawuh lan kabeh para kadang mitra maruju lho aja nganti kelayatan cumawisa gegaman piranti peperangan ngalun-alun kraton Astina dikepung wakul baya mangap mumpung Koko Prabu durung adoh ayo ditutup yen pancen kena ditaosi atur cara bocah cilik diperinggake becik ewadene yen ora ndar aturmu lan aturipun ngakeng prayoga Koko Prabu roda paripeksa budi sembadani bangga dirampung bila niki mangke ngoten ula wulung nganake pekala pelang iya kudu wani tanding karo Angger Nata Mandura. Wani ora durmagati. Manut lombongane nek pancen lombongane wani kula nggih wani ngoten Mas. Ajeng niku sedulur kula tu nek pancen bladak milang sifat milang kampuh jinggo. Budi disembadani bangga dilampungi mawon mangke kula langkete tangane. Nek perlu ditugel mawon gulune man ya syukur ya syukur yen kendel ampun kuatil man mangku kula majeng piyambak mawon kula majeng piyambak wonten pamancing kula sing tanggung jawab ya wis aja masih aku wani tanggung jawab waton aku bisa nonton tandangmu aja kelayan karo budale kok mangkat-mangkat
nyata yen pandita kang wis limpat winangun samuning samudana mengkuliring kasujanan anak kula nanggir Prabu Dirgamuka tau wadya balamu sangka ing parang kencana wis padha sumadya ingetipun ing putra kados mboten wonten ing Ciwani sampun sumadya nderekaken sang Tapa Resi Widarba lajeng keparenga ingkang putra sumadya dawuh gandeng dina ki negara Sina ana kedadian sakumpuling para Pandhawa kang bakal manunggal marang Kurawa ana salah sawijining para satriya kang padha sumuyut uga ana salah sawijining narapraja ing padha ora manut saweneh ora ngomongake para narapraja ten para satriya Sina malah iki kang bakal dadi ribet tetungguling Kurawa Prabu Baladewa ora nayogyani munggu kang dadi panemuku nganti dheweke ninggalake sakjroning palenggan ing wektu iki tak dawaki marang kabeh para Kurawa lantaran pati Sengkuni ing supaya banjur Kurawa ngruda paripeksa marang Prabu Baladewa dina iki jeneng para aja nganti wedi kangelan para wadya balamu enggal didhawuhi sumadya tata-tata bantu Kurawa yen ana keplesete Baladewa bisa kecekel rangketen tangane malah prayoga paten ana kukuban negaramu ing Palangkencana iki dadi iku kepareng nata pabarisan nyaketi para kadang Kurawa manjing paperangan Ngadyati Risang Bagus Kusuma Mula Sagung Prawandawa Suta anak kula nanggir Gatotkaca wonten paring adhawuh paman sak jengkare Koko Prabu tumeka ing praja Ngastina mirengake pawarta apa nggir
Dering saged matur paman ingkang putra dereng midhangetaken pawarta. Iya yen pancen ketemu becik. Syukur bejo sewu malah aku kepengin bakal ngempek-empek lan kepengin bakal beguru karo Resi Widarba. Dewa semono yen Koko Prabu saha para kadangku ana praja Ngastina. Cilik ana kedadian nganti digawe wirang gedhe-gedhene Direkadaya amrih sirna Margalayu. Aja nganti kelayatan prayoga negara Cina didadake sungsang bono bali. Ngestoaken dawuh Paman Sedewa, mula sadurunge sing waspada kanthi sumadya tata-tata kula sendika. Kocap Raden Sedewa. Soinging putra Raden Gatotkaca ingkang lenggah ana jabaning Balurti Praja Ngastina. Wus uninga pladharu ingkang Rakanata Mandura. Sigra den caketi marang ingkang sinuwun Prabu Baladewa. Lah iki mah Adi Gustiwa iki. Ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhapada Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhapada Koko Prabu. Iya tungura jagat manik raja dewaku tak trima nggih. Banjur padha ngaturake sungkem marang wong atura liwat lumutring astutiku tampanana bocah loro. Kepareng ing lae badhe nyuwun prisa Koko Prabu wangunipun anawung deduka jengkar saking Praja Ngastina badhe tindak dhateng pundi. Aku tak takon, kowe bocah loro kok ana kene dalan ndi? Etining manakula badhe mbuktekaken lan midhangetaken pawarta menggahipun Koko Prabu. Puntadewa anggenipun badhe beguru dhumateng Resi Widarba. Yen pancen sae-sae ing dados wejanganipun temtonipun kula kekalih badhe nderek beguru. Badhe nderek nyuwun kasumepan wonten ngersanipun Resi Widarba. Ewadene yen menika pendhita ingkang minangka dados bebayaning para kadang Pandhawa malah yen saged kula kepengin badhe nglorot Koko Prabu supados kula dherekaken kondur wonten ing Praja Ngamarta. Malah yen iso temonana dherek kondur. Aja do beguru karo Resi Widarba. Iya. Menapa sababipun Koko Prabu? Kae dudu pendhita nanging penjajah. Rikala rembugan sepisan pun Kakang wis ora cocok marang penemune Resi Widarba. Bareng wis nampa ngendikane Yai Puntadewa sakadang kang isine kepengin bakal ngudi kaweruh tundhone njaluk bebono. Gelem mejang ilmu nanging Brontoyojo kudu diwurungake. Sepisan ingkang angka loro njaluk matine Semar. Banjur kang angka 3 negara Cina karo negara Ngamarta didadekke siji arep dicekel pemerintahane karo Widarba. Wis apa kaya mengkono kuwi penemu pendhita. Sawise ngucap rasane Yai Kresna, ora manut mitut marang dheweke Yai Kresna bakal dipateni pun Kakang rada duweni rasa mangkel. Iki agi rada mengko empane mangkel temenan bisa tak gelandang nenggala pendhita iki.
Lah oncatipun Kakang Songwe Praja Ngastina kang isinipun Kakang bakal nemoni Raka Munata Ndarawati. Yen pancen Yayi Kresna kepingin bakal manunggal karo Sidarbo bener-bener pendhita sing becik. Pun Kakang yo kepengin bakal guru mumpung iki mau anggonipun Kakang muring durung pati ketara. Nanging yen pancen iki pendhita dadi memalaning negara. Kepiye carane tak pasrahke Yayi Kresna kang supaya bisa mbrasta marang lakuning Durjana. Mengkaten Koko Prabu. Mula pun Kakang senajan to iki muring Agirada durung temenan. Saoncatipun Kakang tak pasrahke marang Dimas Dewa. Yen pancen Dimas kepengin beguru karo Resi Widarba nganggep yen kuwi pendhita kang pinilih karo aku aja nganggep sedulur lanang, aku anggepen mungsuhmu. Ewa semono yen pancen Yayi nganggep yen pun Kakang sedulur lanang, aja beguru karo Resi Widarba. Yen pancen kena lan yen pancen bisa cilik konen minggat saka negara Astina, gedhe patenana. Kurangane apa Dimas Dewa jenenge Sedewa. Kang kudu bisa niseti marang para kadang Pandhawa sing kanthi budi kang alus, aja nganti ketara. Gatotkaca semono uga. Iki kula ngestu padha ngendikanipun Wong Prabu Mandura. Wis padha dipikir yen pancen tresna karo Swidarba Baladewa mungsuwen, nah yen tresna karo Baladewa Swidarba kono lunga. Do dipikir ya? Iya. Aku tak nang Ndarawati. Rasa gamelan ya kena. Gatotkaca wonten Paryadawu. Aja nganti kelayatan Resi Widarba digoleki tugel-gule. Siti Purnama wis mancat cacanira mula trisanga dewa danu. Paman Sengkuni wonten adawu nggih.
Dereng ngantos pinanggih kalian Koko Prabu Baladewa menika Dimas Sedewa kalian Yoga Kula Gatotkaca. Yen miturut saking gelagating pasuryanipun kok benten kalian adat iki sampun. Duh, yung. Mangke gek Sujiwa bocah niku wis dipengaruhi karo Baladewa. Daran pasuryanipun rak menika terang yen pasuryanipun satriya inging randa mengku deduka inggih Gatotkaca mon ketemu karo wong tuwa brengose dipelintar-pelintir. Dimas Sedewa wonten dawuh Koko Prabu Karna. Dimas Sedewa bakal tindak ana ngendi? Apa pancen mengku karep bakal ngupaya para kadang Pandhawa, apa pancen saka kersam pribadi? Wale-wale menapa Koko Prabu yen piyambak ndangu dumateng rayi dalem? Estunipun kula serang anggen kula rumaksana kaliyan ingkang putra Gatotkaca menika. Estri manah kepengin badhe pinanggihkan Resi Widarba. Salah tenan. Jajal mang takoni arep ana perlu apa cobi? Bakal mengku karep apa Yai? Mboten tedhe ngaling-aling. Perlu menapa kula dadak mawi ajrih? Pancen istri manah kula yen eta sampun pinanggihkan Resi Widarba badhe kula pejahi. Waduh. Cilaka jajal mang takoni dosane apa? Lalu putih apa? Sepisan Resi Widarba kumawantun gagalaken Brantayuda. Ingkang angka kalih badhe ngancam sewanipun Kakang Semar saha sumedya gayuh peperintahan Praja Ngamarta. Pungkasanipun ngancam sedanipun Koko Prabu Bathara Kresna. Kula mboten trimah. Kok sampun ngertos paman? Genah yen Baladewa kok sing ngomong. Jajal mang takon sepisan meneh kok dadi ngerti kowe sing ngomong sapa? Kok Dimas Sedewa ngerti sapa ing ngendika? Koko Prabu Baladewa tarak nembus tenan. Agek iki aku iso nembus ning ora tuku. Paman sing mriki ngendikane sing ora-ora. Aja tok anggap yen Koko Prabu Mandura iku bener. Menawa Dimas Sedewa kena tak pringgake becik prayoga mundur Koko Prabu bakal tak bondo tangane. Koko Prabu Karna mboten perlu gepok kuncanipun Koko Prabu Mandura. Senajan saged gepok kuncanipun Koko Prabu Mandura yen kula sampun arit kawon ageng sampun dados kuwana. Yen ngono Dimas wani marang pun Kakang rawi-rawi lantas malang-malang putung senajan panjenengan kadang kula. Nanging yentanipun panjenengan semoga nglabeti dumateng tiyang ingkang lepat perlu menapa kula adrih dumateng Koko Prabu Karna. Yen pancen wani marang pun Kakang aja ndodho ana ngarepan ngadheku anggepen yen pun Kakang iki satrumu. Mula pisan Gatotkaca sumandang ing ayuda. Ngetino glu ngati-ati lho Gatotkaca sing areng ngamuk. Nek iso do golek kudung awit sirahmu nek ora do tok tutupi iso benjut. Ora urung dadak nambahake. Malah Gatotkaca kang kepara ngarsa. Ih, mboten perlu Kuatipati ngucap ngraosi pepunden kula paman Sedewa. Yen kepengin badhe nodi kasudebian mengsageng putra Gatotkaca wis lak krasa tangi.
Tumebruk tibaning raga raga gumilang-gilang katempu ing samirana Suramrata Jayamrata untap-untap sasapadha tangiya Gatotkaca rampung nyawa ngatos-atos lunggir ngatos-atos ampun disumbari riyin jalaran ingkang putra Gatotkaca menika ora kena disepelekake ora kena disumbari kadangipun paman kepengin badhe nyobi dipati karo padha karo kepengin bakal tinju swargane Sambato Gatotkaca kelakon ngringkel urip terus pundi paman mpun ajeng urip rikala semana Raden Gatotkaca ngemasi kapraya kataman daya pangwasan ing asta ndrebabah ndepani bumi marmane satya Setimandra guna dasar iku ing batin putra angkat Sang Tapa Begawan Seta pilih mergane bisa mulya temajati jati teman mulya dasare jawata durung marengaken kasiring samirana gumrigahan nul wungu Rikatori Sang Gatotkaca nampak sigra ngambaing akasa ora pati nduga antep astane Wadipati Karna Gatotkaca bisa tangi ana dewa welas ngripake kaliyan Madya pindho kelawan tak rampung nyawamu aja mlayu tak kembali kadinamu Paman, kula nggih mundur mawon, Paman.
sababipun Gatotkaca kula dawayan teping tangan kula sepisan kaping kalih temama ramba-ramba mboten dipun damel raos. Kula sadurunge dadi wong tuane Gatotkaca sakniki wau kula kambon tangan. Jan makna damboni. Tegesipun kambon tangan niku ora kok tangane Gatotkaca datungi teng irung kula niku mboten. Dicengkan deman kula dikepel tangane ditotolke dada kula. Pendelengan kula terus leng. Aduh yung. Niku cara-cara upama matek Narantaka bisa kelakon tek sepisan terus leng gatining kang awan sobo-sobo malah lagi suluk elek ngeleng-ngeleng pendelengan kok njur gatining kang yen cara kula panjenengan kedah duka menapa kelampah ing ataspun panjenengan menika tetungguling senopati namung mengsa kalian lare wingi sonten ngantos keperandangan kula badhe nyepeng pusaka Kanjeng Kyai Kala Dite iki Gatotkaca kesenggol Kala Dite aja takon dosa kelawan 12 nyawamu. Pengkeris kok pucuke kek kemburi. Kuwirangan paman, Nun, kuwirangan. Deh. Kerise kok ora wani marep rono. Malah balik mrene. Inggih paman. Gatotkaca kula tubruk Kala Dite mabur.
tumabure Gatotkaca merpeki Dimas Sedewa. Sareng sampun matur dhateng Dimas Dewa yen kula nyepeng kala dite lajeng Dimas nglorot kerisipun ingkang dipun sengkelit menika jebul kagunganipun Dimas Janaka Kyai Kalanada. Oh nyilih tae kakangne iki. Ora apa-apa. Nyilih tae sedulur la iki. Kalanada pun cepengaken Gatotkaca kangge methukaken kula. Kala dite semerep Kalanada terus ngejak wangsul edan. Monggo adate nginep lho. Ana keris kok nginep. Aku malah terus ngejak bali raya wah soto. Dadel menika wae anggenipun mundur jalaran kepethuk Kalanada inggih. Gantosipun duwung namung betos tunggal. Lah yen kagungane nek waune 3 ning pun pajeng kalih. Kantone setunggal pun keris sepuh. Pun boten wani berkutik. Ana keris kok berkutik kok. Mbok cobi dipun ajengaken, wah sampun risak badhe prisa napa? Sampun risak kok. Pun rondo sepuh. Lah keris niku nek saya tuwa, saya ampuh empune kok. Nggih. Nggih cobi mangke nek napa wantun. Nggih mangke kula parine nek pancen gelem ning upama ana napa-napa sampean kula tanggung jawab. Nah. Cobi nggawa tanggungane apa ora? Ampun kuwatir mangke nek ana kedadian Gatotkaca lara tuwin mati kula tanggung jawab. Nggih. Kula parine nggih. Keris kowe methukake Gatotkaca wani apa ora? Ona. Berawani. Onani nek ninane nanuk-nanuk wani. Wis muni niku ngrikine iki lho. Trayen mboten wonten. Pun monggo sampun. Monggo. Kula piyambak sampun mboten wonten, kala dite sampun mboten purun majeng. Yen ngaten kadhawuh dhumateng para kadang Prawa bocah Ngastina kula bisa kecekel angger nata manduren bisa nyekel Gatotkaca karo Dewa mangke kula preman. Ing wadya makirire ronanggono iki Gatotkaca ya Siwa Tirtanata aja nang ngarepan Koko Prabu Baladewa bakal tak bondo tangan. Orang gebok koncane Wa Prabu Gatotkaca kang geduga ngilangi nyawang babu. Wani mungsuh karo Tirtanata apa musing tawedeni. Ungalno diadam kau tak tebak rontok igamu gimbal siramu.
Gatotkaca. Apa wae? Tanganmu pancen nelok. Kanggo ngepel dodo. Nun. Dodo kula, Mas. Kena tangane Gatotkaca, ndelok-ndelok tak tambanane. Wah. Abuh kaya ngene. Saiki mringkil e. Mau kapange ditempiling Gatotkaca, rambah pindho. Lara tenan. Urung tau-tau. Ditempiling. Gatotkaca saking mangkel kula majeng kula pateni mawon, Mas. Nek pancen iso patenana ning kudu tok aling-alingi lho dadamu wis lara kuwi. Kok genep pindule nempiling iso kenyur amblong. Tenan lho, aling-alingi tenan. Awit Gatotkaca sing dinceng mesti nggo nandeman. Gatotkaca aja semingkir kelakon kentes pecah dirambut. lelakon apa? Wong wis telate kok ya kebagian. Aduh Mas ya, aduh Man, kula dadar. Dipentungi Man, wis minggato kono.
aku ya iya. Aduh mati aku, aduh mati aku, aduh mati aku, aduh. Sirah kula menyonyong man. Menyonyong. Ayo. Dikepruk godo karo gawe godo man. Aduh mati aku. Kula mboten kiyat tandingan Gatotkaca. Dimanggaken man. Kula ngaji. Gatotkaca lah. Kula dapat siapeng. Wong ula pelang balang. Agak plelu malah. Dijawel tuano lah tak aling-alingi silaku. Teko-teko gundul tes. Kilo koman. Kowe ngopo? Kulo kowe iki cekat ngaco. Kok dodok. Dijawel Gatotkaca noleh dibagai godho. Silah kula man. Niku kok menyonyong. Ketiban turahamu iki mau. Turane sing mentungi Kurawa doncake pas bathukku ayo. Sanalika terus metu anakane. Ana ngger maju Gatotkaca ayo nono. Ndak mau. Kanjune waktulan ndak mau. Yo. Yen ora tak aturake ngono ngersani Sang Adi Penemban. Gatotkaca lan Sedhi ora bakal bisa mundur saka paprangan. Pandhita kang wis limpat mengkuliring kasujanan winangun samuning samudana Sang Adi Penemban apa sengkuni ngaturaken kawuningan bilih Gatotkaca ngamuk wonten paprangan. Lho Gatotkaca kuwi sapa? Putranipun Anggir Werkudara, apa sebabe kok dadi malah ngamuk ana negara Astina? Awit piyambakipun dipun pengaruhi dumateng Anggir Natamandura. Dados Kurawa menika wau dereng ngantos pinanggih kaliyan Anggir Natamandura sampun tempuh Bituta Malok Bendawalapati mengsah kaliyan Gatotkaca saha Sedewa. Duh Penemban, yen pun saged nyingkiraken Gatotkaca utawi Sedewa, mboten badhe kelampah Kurawa saged nyepeng Anggir Mandura. Wis kana mundur kana mengko tak tandhane aja melu-melu. Mundur saking ayuda mulatri sangapunang prawadya belum yang aku muruh
ngarita rikala semana Sang Mahawiku prisa bubaring para wadya bala Kurawa kang katon salang tunjang rebut. Awit sangka pengamuk Raden Gatotkaca bermantya padha saknalika. Ngasta pusaka jemparing kang aran senjata pusara. Ing kono Darbidaya mawa Maruta ingkang langkungake. Raden Gatotkaca Raden Dewa kataman pusaka senjata pusara. Bisa kuntal sangka ing paprangan dawah wonten madyaning wana Tibrasara. Anjrali sang puspitarum katiyuping samirana amre kongas kandaning sekar jadung mangambar raras katon rumedenging akasa Pati Sengkuni kula nuwun wonten dawuh penemban. Sediwa karo Gatotkaca wis kontal kena jemparingku pusaka senjata pusara kang kono mengku daya panguwasa angin gedhi. Inggih syukur binagi sewu. Namung kemawon ngaturaken keciwa ing manah. Saksireping peperangan Angger Nata Mandura sampun boten ketawis. Wis aja kuwatir. Senajan wektu iki Baladewa ora ana. Upama ana kedadian Baladewa iki mengko banjur sak rembug marang Bathara Kresna, para putra-putra Kurawa rasa padha temandang cukup aku dewi iki kesinggihan penemban. Nggih yogaku Prabu Dirgamuka. Pun wonten paring dawuh.
Kanjeng Werkudara, Janaka Puntadewa wis ana ing tanganku. Kabeh Purwadya balamu wis padha digunakake supaya pacak pabarisan jaga yen to para kadang Pandhawa ana kang ora nrimake. Puntadewa Werkudara, Janaka dadi muridku. Mboten wonten ingkang ngujiwani sampun semadya pabarisan ingkang langkung kiyat syukur bejo sewu. Dina iki aku njaluk senjata pitulung. Kontale Sediwa karo Gatutkaca golek ana. Yen ketemu urip patena, yen ketemu mati labuhen ana samudra ya. Iya. Nyuwun pamit kula kepareng bidharaken Purwadya Bala. Anyebar lampah ngupaya kontalipun Sediwa lan Gatutkaca sing prayana ngati-ati tak sangoni Basuki.